anakku mbok limbuk. Ana dawuhmu apa Mak Cangek? Syukur alhamdulillah wa syukurilah wa nikmatillah. Kowe lan aku sowan maneh ana halaman joglo PT Asmara Jati Sejati kene mapan ana keser Tunjungan Bluro ana daleme Mbak Dani. Bayangan ana kene rambah kaping pira? Yen ora kleru rambah kaping 4 ngono. Ya mergo saka raket supeketing kekadangan antara cakraning rat lawan panjenengane. Pendak-pendak panjenengan kagungan kersa mesti wayangan awake dhewe ngono ya Mak. Matur sembah nuwun mbahku sak keluarga. Iya iki kagungan kersa apa piye to genah Mbak Dani iki mantu ngono. Yo Mbak Jessica Julianto wis palakrama. Bener. Panjenengane Mbak Jessica wis dhaup lawan Mas Riyanditra Harisandi BA. Oh, nek Mbak Jessica Yulianto SIP. Ini Mas Riyanditra Harisandi BA. Ya, putra kedua dari Bapak Insinyur Dedi Harisandi dan Ibu Yuniastuti sarjana ekonomi ngono. Wah, wis jan meriah wiwit ndek wingi wis pengajian iki mau wis campur sari bengi iki wayangan ngono. Minangka pratandha ngunjuki rasa syukur ana ngarsane Gusti Allah taala ngono ya Mak. Melu memuji melu ndedonga. Muga-muga Mbak Jessica kelawan Mas Rian anggone omah-omah anggone bebrayan awet nganti kaken-kaken ninen-ninen. Amin. Muga-muga Mbak Dani sekeluarga tansah pinaringan sehat walafiat. Pinaringan panjang yuswa jinangkung dening Gusti Allah taala. Amin Allahumma amin. Muga wayangan bengi iki berkah-berkah lan berkah. Amin. I jangkep para paranggana padha marak sowan ngono. Ana jik luk 4 mo 6 tu 8 songo. Kawimbuh mengko nduk niken salindri. Oh iya. Iki yo nggawa julang barang. Wong request Mbak Dani julang julale dicangking ket sore kon nyangkem lho ngono ya. Tilpune lho dadi kon gayengke ket sore. Wis bebas masih get wae mayange bebas. Ngene digawe sak ngawur-ngawure aku ya. Nggih Mbak. Iya. Mas Julang kon ngadeg kene men ketok. Diringi perahu layar perahu layar tumpake perahu menoran jomblang. Ayo kene Jo kene. Selamat malam sugeng dalu Mas Jolang. Malam sugeng dalu Pak Igit Mak Cangek Mbak Limbuk. Minangkani pamundhutan saking Kanjeng Mami. Oh nika kalian Mbak Dani sekeluarga kali mbahku barang iki kowe supaya kecure kon dandan. Nggih Pak Igit. Kon dapuk MC pokoke apa-apa kok kudu kon muni. Nyatane pas kowe ngadeg perahu layar Mbak Jessica karo Mami yo melu nembang iki mau. Alhamdulillah mengucapkan apa dateng. Alhamdulillah mengucapkan yang terbaik pokoknya donga sing apik-apik untuk mempelai berdua sakmene kene ningali wayang meriah sing mumet bingung rah mudeng nek saking besan iki. Dari Padang dan dari Sunda ya. Dari Padang Rancak Bana. Rancak Bana itu artinya apa? Rancak Bana iki apik banget Pak Git. Oh gitu. Rancak Bana Balarenyo Udo ambek Uni. Udo Udarian Uni Jessica. Oh. Kok roh ae kowe? Lho kecah kene kok kene iki ora trima wayangan sego-sego ya kok Padang Pak Igit. Masa? Oh iki piyai Padang iki terkenal. Nasi Padang. Pai awak jek. Mau kemana? Oh iya. Jebule ya iso lambemu ya nggo basa apa ya iso ya. Kan beliau besan dari Padang dan juga Sunda. Bisa bahasa Sunda? Kumaha kabarna Ibu Amang? Terus selamat malam, selamat menyaksikan pagelaran wayang kulit. Bahasa Sundanya bagaimana? Bahasa Sunda selamat apa mau? Selamat malam.
wilujeng dalu ame podo oh iya ame podo orang aku iya sugeng lho kok sugeng midhangetaken ya selamat menyaksikan wayang kulit mangga sadayana cacalikan hela jeng ningali aya wayang kulit Ki Sigit Arianto oh iya jangan tepuk tangan orang imboi lambemu tak pelinteng imboi donga ning kene kon seneng-seneng karo donga berarti bengi iki basamu Jawa Indonesia campur Sunda walah mumet bengi iki wong mergo waleh-waleh napa mriki sing disubyo-subyo kan tamu besan harus bisa mengikuti budaya besan juga oke betul nanti juga jaipongan ya irarik balik ke Bandung teh artas kayak orang bahasa Sunda teh hanya artinya apa kapan apa balik merono usek rasane kene kok mau tundung loh nek balik kan biasanya besannya nderekke to Pak Igit eta sadayanya Jawa Tengah sing sakieu nyabunya ngartos teh bahasa Jawanya teu ngartos pokoknya gede-gede kajang ya nek ora ngerti gede-gede nuhun memang ini Julang itu wajahnya seperti cepot jadi dia Asep Sunandar oke kalau di Sunda Mas Pak Dadan Sunandar biasanya tadi tamune akeh banget itu tamune Pak isuk mau gek malah niki nuwun sewu sing pol ngarepi mobil diparingi pitah wah kok podo nom-nom aku mbiyen nglamar ibune ya ngono kuwi iki ora ben-ben Mas Rian iki serah-serane Mercy lah Mercy podo imbang kali kula mbiyen serah-serahanmu ya Mercy Scoopy Scoopy ya diindulke yang penting adalah niat niat untuk menikah mengikuti sunnah Kanjeng Nabi semoga menjadi keluarga yang langgeng dunia akhirat Allahumma amin hati-hati manten ini kuliah sekolah yang Perancis pokoknya bengi-bengi ki pokoknya cinta-cinta nek seneng-seneng artinya ngoten niku kuwi iso basa lho kula omongan karo demit wae iso kok Pak iya awake dhewe iki kudu iso meguru karo kuntilanak lho kok iso meguru karo kuntilanak sebabe susah seneng kudu pasrah lillahi taala guyu terus ana kuntilanak tangisan kuntilanak ki yo guyu susah ya tetep guyu ya kuntilanak guyu konangan dukun yo guyu ora konangan yo guyu pokoknya luar biasa bengi ki Pak Igit sing mirsani tumplek bakul ngantek teko pasar Medang jejer mriko ya pancene bakul paten ning kono kae ruko-ruko bak terae pun enten bener oke selamat dan berbahagia untuk selamanya Udarian Uni Jessica iya jenengan itu urung tahu wayangan yang Padang dadi urung patek mengenal bahasa Padang itu beda-beda lagi rumputnya beda-beda bagian Palembang itu sudah lain lagi cak mano kabarnya beda pai cek Tambuah Sikik iku ana Yogya nek tambah Sikik ora percaya sur kesini Udarian tambah Sikik Udarian ya tambah sithik bayarannya maksudnya asem wae iya bener rek angger Pak mantuk bisane mantuk berarti bener Bapak salah ya mantuk ora ya mantuk sing penting nyawiji dadi siji bengi iki ya Allah milih bisane bahasane kok angil-angil itulah dinamakan jodoh bineka tunggal ika dimanapun berada Allah menentukan jodoh di situ akan bersatu seneng anggar kok keplok-keplok mesti kabeh nambahi alah nambahi donga lho Pak nambahi donga muga-muga aku ya melu ndongake kowe Jo muga-muga majolang sehat amin panjang umur amin Pak Igit awet urip amin urip terus nganti entek wong kowe isih urip dhewe sik omongane kok urip terus ngantek entek wong lah panjang umur liyane mati kowe isih urip yuk maksudnya yuk sak lumrahe ngantek-entek uang lah engko nek ape wayangan sing nabuhi sapa terus ngenek-ngenekan iki ora ono kabeh kok nek terus ape graji ning kene sing graji sapa ora ono dadi sak lumrahe pokoke for you is the best my friend
Can you speak English, Jolang? Yes, I'm speaking English. Thank you, thank you. Don't worry, no problem this night. Week iku rambut, nek Ken dadi kon nganggo rambut Pak Igit. Oh. Wingi kami. Lah iya. Zaman saiki Pak Igit pernikahan, panggonan pelaminan piye ora karuan. Kamar nganten dihias. Nggon tamu diparingi serut endahe kaya ngono. Beda nganten tahun 70 80. Heeh. Wah, ora ana nggon apik-apik gedhek dibukai kabeh. Ah iya. Gek sing buntu iku mek nggon gula karo beras kuwi buntu. Zaman biyen. Zaman biyen ora ana lho, saiki ana. Padi-padi ora kaya ngene, Jo. Ora ana. Aku dadi nganteni background-e gur jarik dipaku ning tembok ngono kuwi. Ayo tutupe dhuwur layar cagraki pring ndayeng ngono ya. Iya. Biyen saiki diparingi pelaminan indah terus ana wedding kiss. Saiki ya. Wedding kiss engko terus dikeki koyok keluk-keluk bediang kuwi. Keluk-keluk bediang. Aku lho jenenge apa iku lho? Semuk. Lah, semuk. Wah, kayak semuk wis kaya ning dhuwur mega. Terus disawer. Sawer ber. Terus kayak nek bengi ngene iki nanti Mas Rian sama Mbak Jessica ada. Setelah tadi siang ada wedding kiss, nanti malam ada wedding night. Bebas wedding night wis duwe kamar dihias. Zaman tahun 70 apa sing di wedding night. Lah kowe biyen pas dadi kanten anyar piye? Lah kakuati Pak Igit barijat tamu cek do jagong ape njajali bojoku malah turune awor bae pakane mbok elik pakane D. Omahe dibuka jejer-jejer. Kabeh turune ning ngamben. Tak kei kode ape tak sawat gedang sing malah kenek bae. Bae tangi. Bae tangi apa cung. Mangalih to Mbah wong kula niki nganten ape anu ora apa-apa aku pengen roh polahmu. Lah. Mbah ya cerutak. Lah itu waktu dulu tapi dengan seiring berjalan zaman ditata sedemikian apiknya, indahnya, cantiknya malam hari ini rancak bana ya ampun. Kamu tidak sendirian. Ada bintang tamu sing lagi naik daun. Nduk Niken Salindri. Oke. Kuwi nyinden wiwit cuwilik, wiwit TK nganti tenan. SD, SMP iki harus menangis cilik ngono lho. Cilik tenanan Pak. Saiki lah. Saya kok blegendong semono gedene. Wong yo mangan segane wong digawe iki bergizi. Mangan segane wong digawe. Bergizi. Iya. Nduk Niken to Pak. Iya. Diaturi mriki napa mengke? Yo saiki no piye to iki wong sediati penonton iki Nduk Niken Salindri kok. Aku ora. Ngenteni kowe apa? Ane ngerti kowe do sepeten kok. Ane ora aku tak mengguri. Iya ora ya ngancane Niken. Iya. Ngatek Nduk Niken. Ning nong. Sugeng dalu Om Igit. Nggih, pripun kabare Nduk Cahyu? Pangesune panjenengan kula sehat. Sakniki kelas pinten? Saniki kula kelas kalih SMA. Kelas 2 SMA. Nggih. Wah, dan kelas loro SMA wis pinter nyinden Jo. Anakmu kelas 3 SMP kok wis meteng. Loh. Saiki nyopir ambulan. Anakmu kuwi. Syukur. Saiki anakku nyopir ambulan sing mbarep kae nang Koramil, sing nomor loro kae nang gone Polres. Wih, dadi tentara karo polisi. Dihukum. Oh, dihukum. Ya kaya Nduk Niken iki sing dienggo conto, isih kelas loro SMA wis pinter nyinden ngono Wong kuwi. pancen anu genduk iki wis bakti. Saiki sakmene gedene wis wani mara-rono wis teko luar negeri. Nggih. Piye Nduk kabare? Alhamdulillah baik. Lho ndek adewe lagi ketemu. Iya, wingi ketemu ning ndi kae Nduk? Ning Madiun. Madiun. Iya, Nah, di saya Madiun. ketemu nang kene. Aku arang-arang dijak Pak Musigit ya golek-golek sing gelem ngejal. Yo bengi tak jak ngono. Yo dijak yo Pak Igit wong Pikir kok se pren. mami ngono. Ndonga Nduk. Nggih, tadi siang saya sudah di sini. Iya, tadi siang saya belum di sini di luar kota. Di sini campur sari, Jos, yang sudah Enggak, bukan campur sari. Apa? Itu Band. dangdut band. oh dangdut band pop. Iya Pak Igit. Iya. Oh, Iya, kamu sudah tahu mantannya belum? Oh, saya kalau nggak salah itu
Mbak Jessica itu. Mbak Jessica itu. Mas Rian yang mana? Itu Mas Rian itu yang ganteng itu Uda Rian sama Uni Jessica. Iya benar. Iya. Berarti kamu sudah eruh ya? Sudah. Ruh iki basa apa? Iya, kalau kamu Roh iki koyok sukmaku ilang. Sudah tahu. iya mantannya itu cantik, Cantik. ya Mbak Jessica itu cantik lahir batinnya. Iya. Mas Rian juga ganteng. Semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Semoga langgeng sampai akhir hayat, hanya maut yang memisahkan. Amin. Semoga panjang umur, sehat selalu. Amin. Diberi kelancaran segala urusannya. Semoga cepat diberi momongan. Iki dawa kesergep kajahatan iki ketara. Kulino kajatan. Wong ngamini barang sing apik kok apa padha iki. Ayo kae nek sedekah bumi bareng-bareng ya ngono kuwi. Bacaane kuburan ngono kae. Nggih. Aku bang Jan anu ya ibu-ibu Fataya ki ra iso meneng ya jan anak. Mbok gendut ya. Ketetesan Bu. Anu, mbok gentenan ngono maksud Ayo. kuwi. Jan saking ngefene no. Iya, Jadi memeriahkan anu karo dirimu. Ya Aku lah mung kene kalah rai menang Sampean- nasib kok. sampean mambu batang enggak? Aku kok sengkring-sengkring mambu batang ngono ya. Aku yo Mambune ora enak nduk nih kan. Nggih, nggih. Ketoke batange ya jejermu kuwi. gak layak aku rono wis mambu rene mambu linggih kok anteng jebule malah aku dhewe to. Piye Jo, muni piye Jo? Kowe kenal sapa Jo? Nuwun sewu Pak Igit niki riyen kan nate seneng tapi tak tolak Pak Igit. Sing endi? Sing endi? Le sing kudungan rondo oren iki lho. Jenenge sapa? Dik biyen waktu seneng aku cek ngene. Ya Allah sayang kamu seperti wajahnya Kian Santang jare. Lah halah terae wis ora seneng ra lah. Sapa jenenge sapa? Inah ngono. Sapa? Inah. Inah. Kaya aku di SMS sih saya tak simpen no. SMS-e piye mbiyen? Aku nggak bisa bubuk. Terus mau bales piye? Kalau bales sih kenapa? Terus dia yang bales nih kancilen. Kok kancilen? Wah. Tak kira yo kangen kamu, tak kira ngono jebule mung kancilen. Lah wong lanang di WA ngono di SMS ngono ya gede-geden ndasku jebule trimone. Tak kira kangen kamu kok malah kancilen. Beh, luar biasa. Luar Gimana biasa. menurut Genduk Niken malam hari ini dengan tadi siang sama-sama meriah Mbak? Sama-sama meriah. Alhamdulillah saya suka banget di sini. Ibu Budani. Bu Budani iki lek nyangoni iki gak ukuran, terus. Nek mau iki dirasa ngeten Om Igit. Iya. Budani mangke badhe mriki malih badhe nyuwawer malih. Oh iya. Sing penting lagune niku sing hot-hot Heeh. Oh, nyuwune. beliaunya juga bisa nyanyi kok. Cuma joget aja sama nyawer. Oh, gitu. Budani. Iya. Nggih. Terus sekarang sudah gak bisa nyanyi. Nggak usah nyanyi, nggak usah nyanyi. Sekarang sudah ada nyanyi. Nyanyi. Tapi kita jangan mendoakan mantannya juga, didoakan keluarga besarnya. Oh. Budani beserta bapak dan juga ibu. Mami. Ibu, Ibu bapak sama ibu dari Padang. didoakan semoga awet, leh momong anak putune Amin. sehat selalu. Amin, amin. Ini tanggal 3 Februari saya juga di Padang Ibu. Ya. Padang apa? Ngecat itu jam Padang nih. Yo tanggapan, sok mampir merono. Sudah pulang apa belum tanggal 3 Februari Bu? Wis kelewatan. Hah? Februari tahun piro sik? Tahun saiki ta Pak? Oh saiki tak kira biasa 2020. Kok koyo ngoyak ngono. Ya, ben Teman padha Februari seneng. je payu toh. Lu. Piye kuwi le? Februari tanggal 16 Ramadan iku aku tanggal malam 16 iki cek tanggapan. Cah laris kuwi, Nduk. Cah kene kok. Alhamdulillah. Tanggapan dagel, Jo. Lah teng mriko nggih boro mlitur to Pak iki. Oh alah. Oh sampean ki anu ya. Apa multi talent berarti? Oh iya. Iya. Wih. Berarti kabeh diayahi ya ora Iya. apa-apa, penting halal. Halal kono anu aku bangga awakmu saiki wis gedhe pinter nyanyi Terima kasih. dadi sing kaya ngene iki tetep
terus berkarya dan belajar. Amin, maci. Iya, nembang apa nduk? Nah, sing aku bawa nduk niki. Nggih. Kene jejer kene gen pantes. Lah. Kok mak kae. Pun to Pak Igit. Lah pun piye? Wong kene mak sinden kok ora oleh kono ki ora entuk iri. Lah ya tetep iri, aku ora tau mak niken kowe mak. Tapi kula malah demen ngeten niki. Lah kok iso? Biasanya orang yang seperti ini tuh tidak akan meninggalkan. Malah meninggal dhewe ya Nduk ya. Ya omongane ketok iku muda nanging gurine iku lho dadi tak disiki tidak akan meninggalkan. Ya tegese semua pakaryan harus didatangi atau dikerjakan dengan penuh hati ya. Awakmu bawa no aku ditolak karo Minah ora masalah. Request podang kuning ya lho. Ayo ta. Lho jenengan mau takon impom kok wis kene lho, Pak. Jo. Sapa? Pak Parti. Oh, nganu Nduk, pangkur juga boleh. Bebas kamu malam hari. Bebas. Pelok 6 gitu. Oh, 6 pelok 6. 6 abang apa 6 ireng? Loh, kok kaya dadu to, Pak iki? Pelok 6. Pak Robert Pitoyo segender jane. Luroci nemo luroci. Ya, spesial untuk teman dan berdua. Nggih. Ini dia. Dimen buta yang ram Pangkur itu masih nanggleng cahya niraka eksi Amin. Amin. mau nembang diamini. Lah donga karo nembang Pak iki. Nimas Musti kaning jantong kanyakang saking Putri saking ndok-ndok Kediri ya. nggih. Oh, ndok. Kediri. Anu Salawireng nambang beksa muska cakup linambaran jiwa tama ndriya sumarah mring Gusti Pangkur Sandiasmo Dimas Niken Salindri. Bener lho niken. nggih. Sing damelke Sandiasmo niki wis sinten? Niki Pak Cahya. Oh, Pak Cahyo. Iya. Sesuk julang gaweke nganu apa kuwi Sandi Asmo. Nah aku wis ora usah digaweke aku di sandi dhewe. Sandi Asmo tembang. Oh, gak tak kira sandi wiwi. Siapa nama panjangmu, Kak? Iya kakek, makanya Kak. Iya. Aja ditambahi aneh lho, kakek tok aja ditambahi aneh. Nah, nek kakekane iku wis beda. Iku dirimu anu matur nama panjang muka kene terus do ngidu.
Ngapa padha gitu? Ya ora ikhlas apa iki? Siapa nama Kaya panjangmu? ayu-ayu dhewe. Sama Tina. Ya apa to kok sensimen ki? Kan iku mbiyen tau seneng aku tak tolak dadi Kok pede? Tapi aku barang aku ambek dirimu terus ketoke atine lara. Terus anu tulung keamanan iki kon do miring. Aja wong penonton kowe nek karo mantanmu kok tegele ra karuan. Aku ki Rajapati pokoke. Anu nok. Eling apa ora ngono iki ditakoni lho. Ya kenal kono ya nek prainan dodol ning ponan kok bae itu. Ya apa? Lho iki jane grup apa Kok membuat aku bingung. Oh. Beneran aku. Lagune apa Nduk nih kan? Impenku nggih Pak Ikit. Impenku. Oh iya. Nah, halus-halus sik, Nduk. Nah, yuk.